qiyamika lan jumenengi sira bi ibadati kelawan nyembah Allah. Wa annahu lan satemene Allah iku al-qadiru dan kang kuwasa alama ing atase barang ya sya'u kang kersa Allah. Kaifa hali kaya apa sak kersa Allah. Wa huwa halim ta'awa kal basiru dan kang waspada. Dihajat dikatakan hajat sira halan pahalan. Indaran siji tingkah pahalan mongko ing hale tingkah kang liya saatan ing dalem siji mangsa saatan mongko samangsa. Itakalta pasrah sapa sira ala domani ngatasi tanggungane Allah pihaki wadihi maring haki janjine Allah asiki kang bener wasa kanalan antem apa kok buka sira tidak dikatakan kono-kono. Wan sorof ta'man mimu sapa sira ang dikril ala iki saking eling pira-pira barang kang ngalangi wal asbabilan pira-pira sebab wa ta'alluqi qalbika lan gumantungi ati sira biha kelawan alaik ilkrono ala iku pira-pira barang kang gumantung iku la tuhni ora nyukupi apa alaik wala takfi lan ilkrono ala iku pira-pira barang kang ngalangi iku la tuhni ora nyukupi apa alaik wala takfiran orang nyukupi opo anak kain siro tunawahi tanpa Allah azza muhammadan sallallahu jalalan muhul Allah fainahu krono satene Allah ta'ala kuyu yasiru iku gampang akisan Allah aklaha ing mangan al-makulat wa syurbahalan ngubi al-masyrubat summa nuli huwati Allah iku ala dikat yumriu kang gelondora kisna Allah ha ing makulat lan masrubat wa yuhni ulan nyenak isna Allah haing makulat lan masrubat sumanuli huwa ta Allah ta'ala hidat yulhiku kang nemake isna Allah kaing sira kuwata haing kekuatan masrubat lan makulat wa nafahalan manfaati masrubat lan makulat wa ta'ala nikasin Allah angka tinggal sira siklaha ing abote masrubat makulat wa durrohalan bahayani masrubat makulat wa ta Allah Ta'ala iku yuni kang nyukupi sira kaing kang nyukupi kaing sira wayaki lan tekse nyukupi sinten Allah kaing sira gunaha tanpa makulan musubat. Ida sa'ana likane kersen Allah fal amru mongko tawi perkara ni kulluhu tekse kabehane amru iku ilahi balik maring Allah wahdahu halis sine Allah la syarika ora mau kang gembuli kemajulah di Allah fatawakkal mongko tawakal pasrah sapa sira ning dasi Allah la wairu ora sadane Allah. Wa kadalika lan kaya iki fatawakal ala Allah. Tatruku ninggal sapa sira atapira ing atur fi umurika ing dalam pira-pira perkara sira. Ilaman maring dat pasrah maring dat yudafiru kang ngatur sapa man asamaa ing langit lan aturan bumi wa tulihu lan ngasuwake sapa man nafsaka ing ati sira ansain sing siji-siji layap lugu kang ora tumuka ku insaikin apa ilmu ka pangawruh sira wa fikruka lan pikiran sira min amri godin saking perkarane sisa wala turuka lan ningali sira fi amrin ing dalam perkara ya kuno kang bakal wujud amr godan ing dalam sisa aula kuno ora wujud apa amrin wa anna ulan satemene amrin kaifa yakunu hale kaya apa yakunu bakal wujud apa amrin wa takufuran nyikaso sira an la Allah saking la Allah menawa laulan lamuno il krono laisa ora ono iku fihi ing dalem la Allah lau ila angin suhul qalbi apa mung ketungkule ati wa tadhiul waqti lan nyanyi waktu wala Allah ulan menawa kelakuan iku takunu bakal wujud apa umurun pira-pira perkara lam tahtur kang ora kerentek apa umur dibalika ing dalem ati sira kaya kuno mongko wujud apa mabarang sabab kang disi apa mati dikira dalam pikiran sira wa tadbir kang ngatur sira
wa tadhika lan oleh nyonya sapa sira ala kaing wektu al aziza kang agung fihi ing dalem masabat lawan iku nganggur bila faidatin kelatan faedah al-usronan balik kerugian iku kerugian tanda kang ketun sapa sira ngecimang atau banulan terloka sapa sira pindelma limakani sulil qalbi krana panggonane ketungkule ati fihi dalem wa tadhil umri lan nyanyi ke umur fihi dalem wa fi hadal ma'na dan iki makna tiba disuhati kedue setengah pira izur radhiyallahu an utawi sihir iku kedue iki makna riba disuhati kedue setengah pira izur radhiyallahu an muga Allah saking bab izur utawi sihir sabaqat maqadirul ilahi wa hukmuhu fa'arifu adaka min la Allah wa min law sabaqat wis dhisik apa maqadirul ilahi pira-pira takdire pangeran wa hukmu lan hukume ilahi fa'arif mongko ngasurna sapa sira fuada kang ati sira min la Allah saking la Allah menawa wa min law lan saking law lamuno Al-Qur'an tahu sapa akharu penyair kang liya saya kuno ma huwa kainun fi waqtihi wa akhul jahalati mutabun mahzunu saya kuno bakal wujud wong barang wa kang ta makainun iku wujud di waktu dalam waktu lima wakul jahalati utawi dulure bodho iku mutabun den payake maksudnya dur den susahke malah alama mongko menawa barang tasya kang disapa sira ing ma laisa iku ora ana koma iku dikainin iku wujud wala alama lan menawa barang tarju kang arep sapa sira ing ma laisa iku ora ana koma iku ya wujud